Makan. Mas, samit mas. Iya, di sapa iki? Bocah cilik-cilik kan lho. Udah mulai. Sing wis ndang metu wis. Wis udah mulai. Ora maksudnya giliran. Mesake sing ngantri. Oke bang, tak pun. Loh, mas, oke bang. Pak D. Pak D. Aku cilik-cilik kok ono sik. Cah cilik kuwi sik wae. Gerak-gerak kudu sapa? Wis nang metu mola anak molo. Sapa sing arep molo niki? Capake. Ora, cita cilik gemronya. Iki ono tak iki. Apa penunggang? Aku iwake seluruh ini. Biji-biji ora bagian no. Wis ora mangan go. Anak bahar mangan. Aku yo. Gomo. Aku iya. Iki kok boleh malah metu iki. Botak sabar sebentar. Iki kari weh. Ya Allah. Untuk kru Wih, SAM. video kene wae iki ngopo lho? Iki lho, ono iki lho stasiun. Sampe makan aja. Isi. Kemblang. Komplang di ono. Lah gue lho. Piye, Pak? Aku dulu wae. Wi anu aku bagian ikut. Tangan dhuwur. Oh, di iki. Makan dua aku. Icok Tommy cok. Kempros karo ini kempros. Engko terkenal lah aku. Kempros. Di bae. Ajo sih. Ngapain disel-selen pojokane? Nek sing akeh wae. Polane sus ning pojokane polane sus. Oh iya. Sus poti tak kendang. Sus. Sik ning pojokane polane iki. Boleh. Aku sudah cilik. Sim, iku ditutupkan Sim. Iya kok sik. Ora iso. Aku santai wae tak bukane nggo. Ngurusi lah. Video tak video. Aku gak. Belum niku kae mau. Videone wae. Wis hari iki wis. Ya aku yo le. Pulang nggih. Pulang nggih, Mas. Weh, Mas. Aku wis sampe lho. Wis. Tadi. Aku duwe